Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka ngencing murid-murid, ketemu aneh. Iso iki ing swasana mendung lan mau iso wis ana udan. Mugi-mugi bocah-bocah sing padha semangat ngene sinau basa Jawa. Dina iki pasinaone digabung ya, karena ana sangkut paute, mula dadekke siji, ana pasinaon loro lan telu. Yaiku unsur intrinsik lan nulis cerita pengalaman. Mula supaya nek bocah-bocah mudeng disemak kanthi rampung video pasinaon dina iki. Apa iku unsur intrinsik? Sing bakal disinau dina iki, unsur intrinsik yaiku unsur-unsur kang bangun cerita. Tadi yang diarani unsur intrinsik iku yaiku unsur-unsur kang bangun cerita. Cerita apa wae? Meh dongeng, meh pengalaman. Unsur-unsur intrinsik iku apa wae unsure? Sing kesiji yaiku tema. Sing keloro tokoh lan penokohan utawa perwataan. Plot utawa alur, setting utawa latar lan amanat utawa pesen. Ora mung ning basa Jawa, ning basa Indonesia, basa Inggris, basa asing pun ning sing jenenge cerita folklore iku mesti ana unsur intrinsik utawa unsur kang bangun cerita. Mula saka iku dibahas siji-siji, setunggal-setunggal. Sing kesiji yaiku tema. Tema yaiku pokok pikiran. Sebagai pokoknya pikiran kang arep diceritakake pengarang utawa sing nulis cerita marang pamaca sing arep maca kanthi lakon utawa cerita kang ditulis. Tuladha tema sing biasane dienggo yaiku kandheng awake dhewe bocah sekolah yaiku biasane pendidikan. Ana uga sosial, ekonomi, seni budaya, lan kepahlawanan. Lan isih ana uga tema-tema liyane. Bahkan cerita pengalaman pun ana iso pendidikan, sosial, ekonomi, seni budaya lan kepahlawanan. Tergantung pengalaman iku temane sing ngendi. Banjur sing keloro yaiku tokoh lan penokohan. Tokoh yaiku paraga kang ana ing sajroning cerita, lakon. Penokohan yaiku watak utawa sifat kang diduweni paraga ing cerita. Gandeng nek ana ing cerita pengalaman mestine tokoh iku ya awakmu dhewe. Sifate kowe dhewe, sifatmu iki kaya ngapa, sing ngerti ya awakmu dhewe. Tokoh iku bisa keparang telu miturut peran lan watake. Yaiku protagonis, tokoh kang ndukung lakune cerita. Sing keloro antagonis utawa tokoh penghalang lakune cerita yang menjadi penghalang. Nek protagonis yang pendukung. Kadang sing ketelu yaiku tritagonis, tokoh pembantu, bisa membantu protagonis utawa antagonis. Uga bisa dadi panengah antarane. Banjur sing ketelu, plot utawa alur, jalannya cerita. Plot utawa alur yaiku arah lakuning cerita kang awujud kadadian-kadadian kang kasusun, episode-episode, chapter-chapter utawa bab-bab kadadian-kadadian kang kasusun kanthi runtut, dadi urut saka wiwitan tumpakane pungkasan dari awal hingga akhir cerita. Jenis alur uga ana telu. Yaiku maju, jelas dari mulai awal sampai akhir, lahir ngantek mati. Terus ana sing mundur, kilas balik utawa flashback. Dadi saka ngerti-ngerti wis ngene diceritakake ngene, bar kuwi lagi mundur ceritane kok iso ngene iki mau kok piye? Dimundurke.
Banjur sing ketelu campuran antarane maju mundur utawa mundur maju. Unsur sing kepapat yaiku setting utawa latar. Setting atau latar yaiku panggonan, tempat, wektu, lan suasana. Swasana kang dumadi ana ing crita. Setting panggonan ora bisa ngadeg dhewe, nanging ana gandeng rakete karo setting, wektu lan suasana utawa ruang. Mesti dadi siji. Amanat. Nah, ora kalah penting, mesti saben ana crita kabeh mesti uga ana amanat. Nah, amanat yaiku pesan moral, nasihat utawa piwulang becik kang pengen diwenehake yang disampaikan pengarang penganggit marang pamaca lumantar karya kang ditulis utawa diceritakake. Wujude amanat ana loro, yaiku tersurat utawa tertulis ana ing cerita. Langsung berarti jelas ditulis di dalam cerita tersebut. Yang kedua tersirat, ora tertulis ana ing cerita, nanging biasane bisa dipetik. Gandeng sing maca kudu teliti. Nah, saiki pasinaon sing ketelu cerita pengalaman. Nah, kowe kabeh wis semestine duwe cerita pengalaman kang neng semake miturut awake dhewe neng semake kuwi sing nyenengke dan ora bakal kalalen, mesti cek kelingan nganti saprene bahkan sok mben. Supaya bisa dimangerteni dening liya lan bisa dijupuk pitutur luhure saka pengalamanmu iku, mula cerita pengalamanmu iku bisa ditulis. Nah, nulis cerita iku gampang. Luwih gampang meneh yen cerita mau awake dhewe sing nglakoni ya. Jenenge pengalaman mesti pengalamane dhewe. Iso uga pengalamane wong disampaikan, nanging luwih becik ya pengalamane dhewe. Nah, saiki nulis cerita pengalaman. Nah, nulis cerita diwiwiti kanthi gawe cengkorongan utawa kerangka ceritane. Supaya apa? Tujuane gawe cengkorongan iku supaya luwih gampang anggone nulis cerita lan cerita kang ditulis bisa runtut lan wangun yen diwaca wong liyane. Sadurunge nulis cerita pengalaman, setitikno cerita pengalaman ana ing bukumu, tuladhane ya. Sing kaya pit kebuku ndek wingi kae pang pasinaon sadurunge lan liya-liyane. Nah, kladenmu dina iki jelas nulis cerita pengalamanmu dhewe-dhewe ya. Pengalamanmu sing paling berkesan, yang masih teringat-ingat sampai sekarang. Nah, banjur sing keloro tulisen unsur intrinsik cerita pengalamanmu kuwi. Sabanjure kowe wis nulis cerita pengalaman, tulisen unsur intrinsik. Apa wae mau tema, tokoh, plot, amanat. Nah, selamat mengerjakan, mugi-mugi bocah-bocah bisa memahami pasinaon dina iki. Nah, kurang luwih Pak Guru nyuwun ngapura. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.